Mas Li. Aku ndak berandang ya, Mas. Kandani kok ya. Duh. Ngene-ngene gejamu ya ora apa-apa no. Ya iya. Lah iya. Wah, untune rung tukul, Mas. Dalam. Dereng. Kakang ngajenge kelakon mriki kok. Nah, ayam bebek. Nah, sing bedhok ki gawan kotak. Oh, gawan kathok. Aku gawan diesel gak apa-apa aku. Sing ngegong gawan apa wi? Ya, HP we. Tak tak. Dudang dudang. Pilih mas, apa? Pilih kasar. Pada bisa kanggo terene Kandha sapa pilih ning isor apa pilih ning dhuwur nang matut atene wangsulane aku manut kepiye penak jare penak dhuwur ngisor dhuwur rasane padha wae sing kandha sapa alon-alon dhewe yo aja mbok banterke aduh penake aja kesus aku njaluk sing suwe manut sedelo apa suwe aja lali bayarane ya Kang Mas manut alon-alon tak cekale gawa mrene tak urute iki lote abos sakmene gedene sing penting ombe kok kasripet wingi sore tak urute Mas nganggo langok lente tek jempol sikil mungkin kulit dadi cilik melek lo sapa kasur dik manut Mas pinuk kasur ya Mas milih ngisor panduwe aku milih dhuwur nah senengan wis tak aturi piye to Kang Mas golek bojo sing tresno welas sejati jane ngono kasane seleramu digawe gelo aku ora nyono ora murung saikine
nanging piye kabeh mau wis kebacut ibarat debur ora bakal dadi sekor mula ketut ku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak topo kabeh mau ora perlu diketune sayang janjimu mbiyen aku sago ngenteni kawelan aku mongko dadi jodone ora kena prawane tak enteni rendane ora nyono sampeyan gelem randaku ya ing nyatane tresnamu tulus lan suci la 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 sing tak semut sing gedhe pangapurane atom tresno kebejan selawase Supo Laras Kalista Nada